Ya selamat siang gue. Akhirnya tesa kedumaneng metu gue. Karnavale metu gue. Kapal gue si juara siji. Malah Garudane sing kalah. Sing menang kapal karo kebo gue. Kebone metu Kedung Banteng gue. Desa Kedung Banteng gue. Ya sabar wes sing go Garuda sabar. Sabar wes. Ya, posisi di AAS Karnaval alun-alun Slawi. Hmm, gue pencak silatnya metu gue. Wonge take nemen wonge. Wong akeh nemen. Akeh nemen gue. Akeh wis ebunan kaya wonge akeh nemen. Tapi ya sing jajan kurang. Wis ora apa-apa wis. Sing penting lancar. Bersyukur sehat. Iya, gue lo pacaran apa gue, pakul apa nemen gue, harum manisnya nyong katon gue, ya, pirang icit tok gue, ora bisa gawe akeh, ora kaya kemien wes gue, wis, akeh gue, es inget patemu tak es gue, wong kie kau sopong gue, tutudane es luar biasa gue. Wes ngeri wes orang ngandung STH gue. Berangkat kabeh. Ah, rame gue ibu-ibu gue drum band. Bu RT pira gue. Wis rame. Wong akeh nemen. Wes dulur wingi nonton orang ngaas Karnaval Kabupaten Tegal. Rame ora karuan. Ke aku sebelah wetan. Berarti sawetane panggung ya, panggung kehormatan. Wah, rame nemen, guys. Sini wong wong tok ya, sing jajan kurang, guys. Tapi, guys, ora apa-apa wis, sing penting lancar. Ya, posisine jam pira wis mau wingi ya. Jam jam telu ya ora salah, kurang luwih setengah telunan ya. Pesertane urung enteng-enteng, ora pol wis. Ora pol. Rame sekali, guys. Rame sekali, guys. Bisa dihitung itu orangnya, guys. Wis. Luar biasa, guys. Komplit, guys. Anak apa boy gene-gene AAS waktu karnaval, guys.